Kuwi iki tunggangi ngono. Kapale ana wetane. Janji we. Itu kita we. Karena kaki jam ini. Kaki salah. Dia kan we, kita kena rukun. Wah, iki, iki nyokot. Iya kok nyokot ya, gak sih? Kutok yang liane tidak disoting kan Ali? Ikutok kan tetap nak kucur ya, disoting. Aku tu mau yuwan mau disoting. Balon. Sepi tu.
직전이 네. 또 요번 나기 전에 또 하나 직전을 하나 이거 뭐 이거 내가 그거 먹으러 kapal ka po nang umi dahil ito ginagawa mo. Dahil dato, oo, ranang ilay dyan namin yung muting na dito. Dato, oo, daw, oo.